Monggo Mbak Nura kali Mas Yogi. Katresnan sejati. Siap, monggo. Aturan munggah. Munggah ya. Nek mboten munggah ampun diparingi. Maksudnya karo munggah iki sindene disawer. Nah, Kit Mawawan kan sibuk. Oh, sibuk kurang sibuk kober. mulane agi diarep-arep kayung esi kosong ya, bolongane akeh banget. Iya, gue. Monggo niki Kayak gue. Jenengan Delala nyong gak wano nggo kondangan. Oh, jenengan orang gawa asisten ya sabar ora apa-apa tenang bae. Ora kudu nyawer jenengan sing penting ki disejahterakan di rumah ki Pak. Beres. Tim. Sejahterakan. Jadi hidup orang banyak. Wis duwe sanggar iki kan kepenak Beres. berarti ampiran. Katresnan sejati. Monggo. Kali Mbak Eka. Nggih, saged Mbak Eka diaturi niki. Mbak Mas Manten silakan Bang Manten. ke panggung. Monggo. Tirogo sake Yogi, tirogo sake. Tenang bae wis disiapaken kita awan. Sini disantuni. Niki termasuk anak yatim iki melasi niki. Mlebu menjero bener mbok ya. Nggih. Dudat celengan. Basano. Matur nuwun nggih Mas. Matur Pokoke nuwun. tegolet-golet nadalan pokoke tenang bae. Pokoke nek karo nyong beres. Enjang derek nggih Mas. Tadi Gasik malah ngapa gasik. gasik pokoke. Adoh kanggone Mas Ulin seniki jope adoh-adoh. Murah lah. Alhamdulillah mriko-mriki do Katresnan sejati. ngertos daya. Monggo Mas, katresnan. Ayo Mbak Nura, Mbak Manten, dipersilakan Mbak Nura sama Mas Yogi. Ayo, Mas. Boleh ikut naik panggung. Dumes. Yuk tepuk tangan buat kedua mempelai. Lagi joget Bareng duit. Ki Ulin Nuha. Ayo. Lagi nuker Mas. Lagi nuker. Ya benar. Oh, Mas Yogi monggo Mas Yogi. janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi Asik. nambahi geges ati iki Ayo Mas Yogi, Mbak Nura. Bato janati Mas no Yogi. ngendi Mas Yogi digandeng Mas Yogi. Jangan Ayo, Mbak ditinggal. Manten. manis kang tak Ayo, Mbak Manten. impi iki disaweri sindene Ah, Mbak Manten, ayo silakan. oh golet-golet rezeki Istri yang setia menemani suaminya. Ayo berdiri semua dari artis Dragon Campur Sari Sultan Pro Audio. Silakan monggo Mbak Nura. Mbak Eka Ya silakan Mbak Manten. Uang bagus. Ayo, sini. Monggo. Monggo. Bu. Aku takau gendong tresno. Ya silakan monggo. Lalang nasmoro. Iya kanan kiri monggo. Sik. Gawe sewu rasa. Buri Terima kasih, Mas Yogi. Buri Hatiku jiwa. Asik. Kang Mas Bu. lale bahagia selalu Yogi berkah Gus Ulin Nuha bareng kedua mempelai Mbak Nora dan Mas Yogi boleh menjadi ikatan cinta yang sejati sampai dunia wal akhirat. Amin.
Dragon campur sari Indonesia. Mas Uli. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paring usada rembulan ing waya wengi nambahi kekes ati iki bebujan ati nang ngendi do wong manis kang tak anti-anti. Bersama Om Canga Dragon campur sari. Barang Gus Ulinuha Dragon campur sari Wong bagus aja sira nang sini. Aku teko gendong tresno. lelelelo Tangan asmara. tahu Wis urasa. Nambani atiku jiwa. Mas tentremo atiku aku setya ngenteni tresnamu kangen ku bisa ketemu tresna suci manggiya rahayu tresna suci manggiya rahayu tresna suci manggiya rahayu Mas Ulin, matur nuwun. Iya Mbak, Mas, bahagia. Ditonga